desa ki mboten bulurah Mbak Elisa. Ya, Kepala desa. Kepala desa. Nggih. Kepala desa. Basa Jawane lho sing apa? Kepala desa. Endas desa. Endas desa. Kepala desa. Endas sekolah. Endas pertunjukan nih pada lang. Endas truk. Kepolo. Bulumu. Aku lo tanya di angkringan tuh, ini Pak mau beli kepolo. Oh ini namanya endas, Pak. Itu kepala. Endas. Ora iso. Endas. Lek endas-dasku. Tak sodok lho. Yang bener apa? Boh. Aku orang ngapusi. Orang tuh sing jenenge sareng ono kene, lu mau kan ngalan dong. Hei. Neragelem ade podo aku. Tadi saya lihat Sarip masuk dalam rumah sini. Kamu jangan menyembunyikan di mana sebenarnya Sarip. Tenan, aku orang goroh aku. Sarip ora ono ning kene. Sarip lunga, ora ono ning kene. Kowe gelem lunga apa ora? Mbak. Wes, Muga-muga Sarip gak ono apa-apa ya. Aja ada-ada saka sandi iki. Iya, tak dongake rek. Nggih. Halo, Nduk. Pas. Duh. Ya. Papakno dadamu. Adep ono Sarip. Ais, Mbok. Dengan mriki lak mboten piyambak to? Nggih kalih Mas kula. Nggih. Nuwun sewu kula niki wau kula simak kula amati kok sing ngendika kok namung jenengan tok. Napa, Mas? Niku mung meneng wae. Teng mriki teng panggung niki nggih, dalang yoga sinden sing omongane akeh lak dalang. Nggih. Mula nggih mboten mokal menawi dalang niku ing bab gaji niku akeh dhewe. Kula saged ngukur gandeng sing ngomong kathah lan jenengan. Nggih. Niki mangke gajine kudune akeh jenengan timbang kakange jenengan. Kowe ora usah samar, wis meneng otok sing penting lunas. Ning ora tek akeh. Apa sing dingendikake Mas Cahyo ki bener. Wong ki nek kakean ngomong mesti biasane entuke akeh. Entuk akeh rezekine kathah. Oh gak sepiro omong ki biasane sithik. Sithik, niku Lah, kodrate pun ngoten. Wis ngono wae, penak to. Wis tak meneng ya wis. Lho. Lho ra omong blas. Lah ya omong no paling ora. Paling tidak omong sing disampaikan misi visinya itu apa. Oke, ngalih. Lho, wis ning kono wae padha wae. Kok dadak ngongkon ngalih kancane. Mendak. Weh. Mendak menika saged dipun ajeng. Kowe kok urung-urung ngomong mendak iki lho. Mbok yo uluk salam sik, salam hormat bektimu karo masyarakat mendak dagangan. Kok mendak. Nggih. Bocah ki. Wong Jawa ki nggene tata krama. Salam dulu. Orang itu yang beretitut, beretika budaya Jawa itu harus salam dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kuwalik, sampean iki sing uluk salam sik. Lah sing mirsani sing jawab salam ngono lho. Bocah ki nek nun sewu. Bocah ki nek ora iso duduk dengan sejajar para-para piyai kang minunjul. Nggih ngeten iki, Mas. Nggih, ngisin-ngisini niku Kok delok. salam kok waalaikumsalam, salam dulu itu yang lebih afdal. Ono. Ora tau mondok. Loh, kok ora tau mondok pripun to? Waalaikumsalam. Ngengkel bocah ki. Assalamualaikum dulu kok iso. Kowe tau ngrungokne dawuh yai ora? Pripun? Uluk salam ki hukumnya apa? Sunah. Sunah. Lek sing jawab Wajib. sunah karo wajib yang harus didahulukan yang mana? Wajibnya. Lah iya kok ngengkel kowe. Loh. Sik lek ngono kuwi sampean iki salah kaprah, walaupun begitu. Namun ketika jenengan medhayoh ning daleme sapa-sapa, kuwi lumrahe mesti salam dhisik yen cara wong Jawa kula nuwun, cara Islam nggih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nembe masyarakat menjawab Waalaikumsalam. Dadi Ngono. salam Berarti lek uluk salam, wajibnya dijawab. Nggih, lek uluk salam, sunah. lek uluk salam niku Wajibnya ya dijawab, diwangsuli. Urung mesti. Kok iso? Lah lek pas Jumatan nika, Piye? lek pas imamen nika nun sewu pas fil alamina innaka khabitu masjid. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Jangan saurine mrene Waalaikumsalam. Kok sik iki dulurmu iki kocluk. Itu pengecualian, kecuali salat. Nuwun sewu nggih. Ya mau dawuh ra nek kecualian kok. Lah, lek kabeh piyayi lak duwe aturan, duwe pranatan menurut syariat Islam. Lah nggih. Kabeh lek jenenge salat mbuh kuwi jamaah pas Jumaan utawa salat wajib liyane ana musala utawa masjid. Kabeh kudu manut karo instruksine imam
Mergo imam ki nggone ning ngarep dhewe ning mburine ana makmum. Sing jenenge makmum kudu manut karo imam, mergo imam ngarep dhewe. Ngono lho. Berarti ki imam Ngarep dhewe. lek pas salat engko sing ngarep dhewe Imam. urung mesti. Berarti zaman tak tau nglayat sampean. Kok iso? Sing ning mburi dhewe sinten? Makmum. Ngarepe makmum? Imam. Ngarepe imam. Mayit. Oh iya. Ayo. Oh iya ya. Sinten sing sadar lek salat ngarep dhewe dhewe imam? Khusus. Lek salat jenazah iku ngarep dhewe ya mayit. Ayo jenazah. Ayo. Iya kok sik to alon-alon sik to ora. Lah, kuwi pengecualian selain salat jenazah, sing ngarep dhewe iki jenenge imam. Ngono kuwi. Lah sing ngomong sinten? Nggih kula niki sing ngarep dhewe jenenge Pak Dai. Neng ndi-ndi ngarep dhewe iki imam kok Pak Dai piye to? Imame ning mburiku. Lho. Sing ning ngarep ku lho jenenge imam. Pak Dai. Lho. Imame ning mburiku. Aku Imam Khairul mburine ngono kuwi. Maksudnya iki nek jamaah ke ning ngarep dhewe imam. Dia kowe ngengkel ngarep dhewe iki nggonku ki Pak Dai kok ngengkel mudin nggonku kok. Imame ning mburiku. Iya maksudnya Aku Imam Khairul terus Amir. maksudnya ki nggon imaman kae enek nggon makmume. Lah kuwi manut kowe iki jeneng makmum manut nggon barisan. Salat apa pacara baris berang. Lho. Ora dudu barisan kleru yo anak adikmu kuwi. Dadi imam ya, iki imam, iki makmum. Lah makmum kuwi ben lurus, kuwi manut karo sop, ngono lho. Batal salat kok mangan sop iki sampeyan. Angel men iki. Jane bulurah ki apa kleru nyeluk bintang tamu ngono apa? Wong piyayi mriki niku cerdas sedaya lho. Roro, Kok desa kene iki paling maju. Lah nggih. Kula niku nun sewu, Pak. Nggih, Kalian jenengan to, Nggih. kepengker main wonten ing Pendopo Kabupaten Madiun. Leres. Pak Arifur nggih rawuh. Bapak Bupati Lenggah. Ternyata nun sewu. Pripun? Mendak pada malam hari ini, Pripun? ini tidak kalah pentas kita di Kabupaten. Kabupaten Nggih, Rumiyin, Pak. Caruban. Sebabe? Hebat. Sebabe apa? Main ning jaba dhewe AC iki ora mendak ngene iki. Niki bisa dinamakan bahwasanya masyarakat ini masyarakat yang hebat, perekonomiannya hebat. Dagelan ki rung tau mangan kolak kala jengking ngene iki. Wong niki hawane trayo anyep padem ngene iki, Mas. Dudu AC to iki. Kudu AC kok iso. Iki hawane trayo anyep. Tur bersyukur hawa Hebat. anyep ki. Niki mendak ngeten iki lho. Lek mbiyen adene kok Nggih. teng dino kok Pendopo Nggih, hari kabupaten. jadi. Nggih. Umum. Hari jadi nanggap wayang umum. Nggih, lah nek- Mendak niki lho, ngresmekne pos kampling nanggap wayang niki lek ora. Ya omong amir ya iso. Iki contongmu ya ora kon dindi. Kowe ra ngrungokne lek ngomong ket ngarep. Wonten ngajeng Nggih. wau Mas Cahyo sampun Nggih. ngendikan, Bulurah sampun pidato, Pak Bupati sudah menyampaikan. Lah kok bengi iki tasakuran ngresmekne pos Yandwi ngebleki cengelmu kuwi. Pos yang dudas. Oh iya. Pos kampling. Lagi bae kocluk kabeh cah loro iki bae. Ngarepe benerke malah kaya ado. jejer wong mendho melu mendho, Mas. Lah, Wong iki nek kepengin pinter lenggah karo wong sing luwih pinter. Wong yang kepengin ahli hukum ya lenggah karo wong sing pakar hukum. Wong sing kepengin tahu dengan dasar hukum undang-undang ya lenggah karo sing pakar hukum dengan undang-undang Bapak TNI Polri. Ngono lho. Tak mbok omongi nyapa to? Lah ngopo? Anakku yo tak mbok anakku lho saiki yo wis tentara yo. Tentara apa? Nomor sisi tentara, nomor loro polisi. Lah lah paling yo ora dinas. Dinas ngawur iki yo. Ning ndi? Ning dalan Dek iki. Babinsa Kantipmas. Karnaval Dek iki. Karena apa mbok omongke? Mula ngeten lho, jenengan iki wajib memberi apresiasi kepada Bu Lurah dan warga masyarakat Mendak. Biasane niku lak desa niku lak bersih desa, gitu. Ning parandene kersa memperingati HUT RI yang ke-80 ngeten niki. Menggawe jenengan pripun Mas Kluthuk jenengan? Napa niku? HUT RI niku lho ke-80 niku lho. Lagi apik niku. Apik piye? Maknane HUT apa yen sampean pancen dagelan cerdas? Napa, Pak? HUT. Tulisan niku. Lah ya tulisan kepanjangane HUT iki apa? Tulisannya HUT. Kepanjangane. kupingmu lho. Tulisannya HUT. HUT. Nek diwaca, HUT HUT itu apa? singkatan Lah, bacaan dari singkatan itu apa? HUT. Artinya. HUT. Loh, lah ya HUT itu apa? Tulisannya budek aja nih iki. Kepanjangannya apa? HUT. Sik to. Bocah nek pekok neh yo ngene iki. Wong jenenge kuwi Sambal Warsa. 17 Ya, Agustus. kenyeh.
Itu hari kemerdekaan. Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, ini yang rawuh pahlawan-pahlawan semua. Kowe ro pahlawan kowe? Apa? Pahlawan ro. Sampean? Nah, kowe ora paham kowe. Ora iso kowe? Betul. Mburi. Nah, ngono sing apik. Wong Dadi sing pingin lho. ra iso Kamu mburi. harus cerdas. Sedaya menika lesung jumenggul. Nah, Sik tok, lha kuwi kok nang mburi wi ngopo wi kluthuk ki lho? Iso ora? Mboten saged, Pahlawan apa arti dari pahlawan? mboten ngertos. Ora iso kok nang ngarep. Kedae. Mburi. Hmm. Wong iki kudu cerdas sembarang iki. Kok nang mburi neh piye to, Duk? Lah sampe yo ning burinya apa? Aku yo ora iso. Pah ngene kok arepe urip ning kene to sampean iki kok iso. Pahlawan. Pahlawan itu apa? Ojo ngisi-ngisini Kak. Bu Nur itu juga pahlawan wanita. Betul. Wanita adalah tiang negara. Ya, wong lanang kuwi tiang jaler. Lho apa kok iso? Wong lanang ki yo tiang jaler ning ndi basane ngono kuwi. Loro. Loro. Pak Bupati ruwemen nek awakmu tak larani no ruwemen. Pancen niate rene iki mirsani aku mbok plosoro kuwi. Pahlawan itu dari dua kata, Pak Cahyo. Napa? Pahla itu pahala, wan itu pelaku. Jadi, sosok seseorang yang melakukan sesuatu tanpa mempunyai tendensi utawa pamrih untuk mendapatkan sebuah pahala, itu yang bisa dinamakan pahlawan. Masya Allah, bocah iso pinter tenan. Masuk ki apik. Lek anu nun sewu. Dadi lek Jadi wan pahlawan itu pelaku, Nggih. pahla itu pahala. Oh. Dadi kabeh apa wae, sapa wae sing nglakoni tanpa tendensi, tanpa pamrih, itu pahlawan. Oh, ngoten. Dadi lek nek wane artine Pelaku. pelaku. Lek enek kata-kata jutawan. Juta ki nominal, duit. Nggih. Wan itu pelaku. Dadi sapa wae sing duwe duit akeh, iku bisa dinamakan jutawan. Lek enek tembung wartawan. Warta ki warta, Berita. berita. Wan itu pelaku. Dadi sapa wae sing golek berita, itu bisa dinamakan wartawan. Lek enek tembung Taiwan. Taiwan. Taiwan itu apa? Padha enek wane kok iso. Wan itu pelaku. Pelaku. Nah, terus yo. Ngarepe kuwi ya kuwi Ya kuwi apa? Lah nek dermawan ki apa? Darmo. Darmo. Dadi sapa wae sing darmo, seneng darmo. Sedekah. Sedekah kuwi dermawan. Budayawan. Wong sing seneng budaya, lestarikan budaya itu budayawan. Bangsawan. Bangsa ki sing tresno karo bangsa, sing seneng mengeksplor apa yang menjadi bangsa itu bisa dinamakan bangsawan. Lah saiki pitakone Mas Cahyo kuwi Taiwan. Ngarep ki pelaku, ngarep wan ki pelaku, lah ngarep ki tai itu adalah pupuk organik. Dadi sapa wae sing pengepul pupuk organik kuwi Taiwan. Wah, iya. Lah nek bakwan. Nah, bakwan ki bak ki wong wedok, wan ki pelaku dadi sing gawe bakwan ki wong wedok-wedok. Loh, lah nek wong lanang cilok. Tak tunggu tenan kok iso. Cilok. Mangsamu. Pak Cahyo. Acara napa niki? Acarane pengetan genah no. Nggih. 17 Agustus itu hari apa harus diingat? Kemerdekaan Republik Indonesia. Memperingati hari 17 Agustus. Kemerdekaan Republik Indonesia. Tanggal-tanggal kenegaraan apa niki? Nggih. Hari-hari besar nasional. Nggih, sik lahirnya Pancasila tanggal berapa bulan berapa? Iki. Lahirnya Pancasila. Niki nun sewu. Kulo ndek kene ora iso mergo aku ora jagong. Nyapa kok dadak jagong barang ki lho kok iso? Lho lek Ayo jelas toh kalau 17 Agustus memperingati hari kemerdekaan RI. 18 Agustus terbentuknya Undang-Undang Dasar 1445. sing ditekok napa? Lahirnya Pancasila. Lahirnya Pancasila menika tanggal 1 Juni. Loh, Tahun Tahun 1945. Dadi lahirnya luwih dhisik timbang kemerdekaan ya Pancasila. Betul betul. Oh. Jadi lahir dulu baru merdeka. Sumpah Pemuda. Sumpah Pemuda niku nun sewu. Aku pasti kira teko. 28 Oktober. Tahun? Sumpah Pemuda tahun 1945 juga. Salah. 1928. Nah, sampean ngerancang iki tahun 45, Pak. Oh. Pengesane tahun niku. Malah keri piye ngrancange? Malah wong kuwi Sumpah Pemuda 1928. Terus kemerdekaan 45, dhisik Sumpah Pemuda sik. Ngrancange tahun 45, tapi waktu kuwi dikirim ning gone tahun 28. Oh iya. Kemerdekaan NKRI tanggal berapa? Ya wis padha kuwi mau lho. Piro?
17 Agustus. Salah. Tahun pinten? 16 Agustus. Lah kok iso? Enek lagune. Pripun? 16 Agustus tahun 45. Ngono kae. Terus, 17. Besoknya hari kemerdekaan kita. Lah ngono kuwi besoknya 17 Agustus. Salah. Kok salah? Iki 18 Agustus. Kok iso? 18 Agustus tahun 45. Terus? Diingi hari kemerdekaan kita. Wong loro ki ora beredukasi to. Ora oleh, Mas. Jenengan Ora oleh. kita tak nggih anu penguat lho, Mas. Nggih. Ini di hadapan beliau-beliau yang berkompeten, beliau-beliau yang pinunjul. Lah kok tekok ming kaya ngono ki kepiye coba? Samen bangsa Indonesia Loh bisa. pernah baris berbaris? Bisa. Perhatikan aba-aba dari saya. Siap, siap. Perhatian. Siap, Bro. Madhep rono. Oke. Nggih, madhep rono. Nggih. Samen tenang sik. Nggih. Samen tenang sik. Ayo. Kowe ki kok lulak-luluk ini nyambut to. Dagelan ki sing fokus ngono lho. Mas Fritik sik. Ayo. Dagelan koyo kakek ngombe pil cengoh ngono. Ora. Siap, Bro. Hormat, Bro. Tegak, Bro. Istirahat di tempat, Bro. Pinter, ganti Mas Kluthuk. Ayo. Ora mbok siapne sik neh lho. Ben ngono ae sik engko. Ayo Ayo. anyang-anyangen lho ki. Siap Mas Kluthuk? Nggih, Pak. Nggih. Siap. Gerak. Halus cepet. Oh! Gerak. Apa iki? Sampean ki lho digatekne adine digatekne konsentrasi penuh. Ngono kan Serius. Jadi generasi pemuda bangsa yang hebat iki kepiye? Nggih. Mas Kritik siap yo. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Hadap kanan, gerak. Ya. Hadap kiri, gerak. Cetha kaya ngene ae. Istirahat di tempat, gerak. Lah. Mas Kluthuk. Nggih, Pak. Siap? Siap. Jelas? Jelas. Oke. Siap, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Halus gerak. Kok tolah-tolah iki piye to? Lah kono kaya. Aduh. Ora kena kanggo panutan kok kuwi. Komandane keleleken gendera. Ora guyon bae. Apa ini kok komandan lulu? Wong kok aja nyalake wong iki. Ora salahne piye kene kowe penak jelas. Bareng aku siap grab hormat grab. Lulu. Ada unsur kecapean tuh pasti. Ngono lho. Kan yo didelok to, kudune didelok. Lagu-lagu nasional kan penyanyi paham to? Nggih. Na ne no. Apa itu? Hari Merdeka 17 Agustus. Neno lelo lelo. Halo Bandung. Lho penak. Nano nane. Sorak-sorak bergembira. Ayo awakmu jajal. Jajal. 17 Agustus. Kosek. Kosok. Ayo kono jajal maju. Maju sik. Nah kono. Nane nen Gugur bunga. nah, pinter. Lagi apa? Kuwi penyanyine kelelep. Ya bleset meneh. Ya tunggale iki mau kok iso. Ayo, nggih. Mulai kang legahe bulurah, Mas. Bulurah Nggih. menika. Insyaallah mendak nika masyarakatipun sayuk sayek saeka kati, Amin. guyub rukun lan kompak. Nggih. Niki katitik dalu menika sedaya sami lenggah mengeti tasakuran HUTRI yang ke-80. Nggih. Insyaallah bulurah anggenipun lenggah semakin terarah dan amanah. Amin. Masyarakatipun selalu mendukung apa yang menjadi program-program desa Mendak Leres. supaya nanti kemakmuran dan kesejahteraan tercover dan tercakup semuanya. Amin. Leres. Panjenenganipun rumiyin melak ngasta wonten ing dosen. Alhamdulillah. Mila nggih gelaripun MPD Alhamdulillah nggih. ning demi untuk mengabdi kepada warga masyarakat Mendak. PNS-ipun dosenipun dipun kiwakaken rumiyin, cuti rumiyin untuk mengabdikan diri dan membahagiakan warga masyarakat Mendak. Isih kajon dosen timbangane lurah. Ning mboten menggalih ngoten niku, butuhe bulurah golek barokah. Mula niki satu-satunya lurah atau pimpinan desa wanita yang mendapatkan satu penghargaan langsung dari pusat Jakarta. Nggih. Mula bulurah ini Nggih. mendapatkan piala-piala penghargaan Piagam. kata sangat, Nggih, Mas. leres. Nggih. Iki mulai dicontoh, seorang wanita harus seperti itu, Mas. Ya pancen biyen karo aku suwi. Loh. Kalau aku suwi piye to? Bulurah itu lho, bundur lho. Wis to, menengo ae kowe iki. Loh, kok menengah pripun jajal? Biyen karo aku ya wis lumayan suwi. Loh, ora aneh-aneh lho. Mantanku biyen. Loh. Ya ampun mantanmu.
Rupamu kaya gemuk ngono kuwi. Lah wong bulurah cantike kaya ngoten kok iso. Wong ki nun sewu lho. Nggih. Wingko katon kencana. Terus Wong ki aja ndelok elekku. Samubarang ki yen tresna, eleke ketok ayu, eleke ketok ganteng. Loh. Lah kok gak nyambung sama bulurah? Beda keyakinan. Ya harusnya di salah satu dikalahkan. Dudu agama. Lah terus Aku yakin karo bulurah ra yakin karo aku. Lho. lah ya ora yakin mosok entuk blekok kaya ngene iki. Lah iya ngate bulurah ki magister lho, pendidikan. Mosok gore entuk wong sing lambene kaya knalpot ya ora mungkin ha iki. Sing lambene kenal sapa wong sing Ngeten Mas. Abdal nggih, Pak. Nggih, gandeng panjenenganipun Bapak Bupati pun lenggah tur nalika sonten dereng paring dawuh. Mila kula mewakili warga masyarakat mendak dagangan Bapak dumateng Bapak Hari Wuryanto ya katuran pinarak wonten pepanggungan paring dawuh kangge nentremaken penggalipun warga masyarakat ing mendak yang tercinta. Monggo Pak. Monggo panas-panas mlaku yo. Madiun Ciamis yo diaturake ngurmati Bapak Bupati kita Bapak Hari Wuryanto. Mangga. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun. Assalamualaikum sekendalu Pak Bupati. Waalaikumsalam. Pak Haji Wur, sembah nuwun panjenengan kok nggih kersa tindak wonten mriki. Badhe siapne duren ngendikanipun Pak saya, Pak. Nggih alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan rawuhipun Pak Bupati wonten ing mendak dagangan, insyaallah akan lebih menguatkan pembangunan infrastruktur wonten ing desa. Alon-alon. Mudah-mudahan piye? Alon-alon ya. Bisa menguatkan pembangunan infrastruktur. Parai latih kelelungan mau. Menguatkan pembangunan wonten ing mendak, Pak. Alhamdulillah. Serasa datang ngomong infrastruktur. Jane yo iso aku yo ben ketok lucu. Ngalah. Monggo paring dawuh Bapak Bupati nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bismillah, alhamdulillah, la haula wala quwata illa billah ma ba'du. Para sepuh, bini sepuh ingkang kula hormati, para pimpinan dewan dan anggota dewan perwakilan rakyat daerah Kabupaten Madiun ingkang rawuh niki ngestreni anggenipun kagungan kersa bulurah Alhamdulillah. amargi Pak Lurah
nggih anggota dewan. Nggih. Amin, amin, amin. Para pimpinan OPD alhamdulillah niki nggih rawuh sedaya. Alhamdulillah. Forkopimca komplit nggih, Pak. Forkopimca komplit, masyarakat Mendak lan sekitaripun sedaya. Sepindah monggo muji syukur dumateng ngarsanipun Allah taala alhamdulillah paringi sehat. Amin. Saged nderek mangayu bagya anggenipun kagungan kersa bulurah Mendak mengeti peringatan HUT kemerdekaan RI yang ke-80. Mugi-mugi diparingi barokah sedayanipun. Amin, amin. Amin. Salawat dan salam kunjuk dumateng Kanjeng Nabi Muhammad SAW ingkang tansah kita atur sapatipun mangke wonten ing yaumil kiamah. Amin. Sepindah secara pribadi lan pemerintah Kabupaten Madiun menyampaikan terima kasih kepada pemerintahan Desa Mendak ingkang sampun ngawontenaken kegiatan HUT kemerdekaan RI yang ke-80 kanthi gelar Ringgit Purwo nggih melestarikan budaya dan wujud syukur dumateng para pendahulu pendiri Republik niki Pak Cahyo. Inggih. Insyaallah kanthi syukur insyaallah nikmatipun badhe dipun tambahi. Amin, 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 Kan amin. kita niku kantun napa niku mensyukuri, menikmati, mboten berjuang, mboten berkorban. Nggih. Pramila nika monggo kita sami-sami syukuri insyaallah kanthi napa nggih kita kedah guyub rukun supados masyarakatipun saged makmur. Amin, Amin. amin, amin, amin. Terus ngaten ingkang dalem suwun pokokipun warga Mendak monggo sedaya kita wujudkan keluarga yang tetap guyub rukun kagem bangun Kabupaten Madiun supaya Kabupaten Madiun tetap bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Amin. Tepuk tangan kagem Bapak Bupati Madiun. Nggih. Ah, Ngaten nggih. mawon, Pak. Nggih. Waktu dalem. Kali anu Pak usul, Pak. Lho. Nikawa kula pas liwat lampune kirang, Pak. Ditambahi lampu penerangan nggih dalan Gunung Mudun nikawa, Pak. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Niki sampun dimulai pelebaran jalan. Alhamdulillah nggih. Ya mudah-mudahan mangke insyaallah sampai ke Watu Rumpuk sudah agak lebar. Niki mau nek miyos mriki tesih licin namargi kalau mau Jawa Nggih. nanti tahun depan sudah. Alhamdulillah. Amin. Nek Ya Rabbal sampun Alamin. kadosanipun listrike mangke dipun tambahi malih. Amin, amin, amin. Bu Lurah. Niki wonten- Alhamdulillah. Nggih. Wong napa kan Pak Purwadi kan anggota dewan. Nggih, Dewan. Leres. Ingkang sing anu nggih beliaunya menika. Nggih. Ah nggih coronge nggih beliau Lapian nggih. Pak Purwadi lak lenggah dados lurah. Nggih. Lajeng majeng wonten ing anggota dewan sakmenika 2 periode ingkang nerusaken keng garwa. Kalih usul Pak Bupati. Menika pos kapling wayang ngecat enggal nih. Kowe iki nyapa? Wong sak pos kampling diusulne ning bupati lho. Ngurusi cat barang iki. Mangsane. Pak Bupati iki ngurusi infrastruktur. Nggih. Ya, alhamdulillah ini untuk Kabupaten Madiun kan sudah terang benderang. Iya, Kita Pak. beberapa saja, insya Allah ke depan akan kita lanjutkan. Jadi kita sudah hampir 7.500 titik lampu sudah kita pasang. Dados panjenengan nek keliling Madiun mboten cah kawatos. Nggih. Sampun terang benderang. Niki Amin. luar biasa hasil karya dari masyarakat Kabupaten Madiun. Amin, Nggih. amin, amin, amin. Alhamdulillah, monggo pembangunan kita wujudkan bersama-sama, kita dukung bersama-sama. Lampu yang sudah ada ini kita rawat bersama-sama. Dalam daerah titip supados lampunya bisa nyala terus. Amin, Nggih. amin, Amin, amin. amin, amin, Ora kaya amin. nggone Nggih. kluthuk kuwi. Pasangannya ilang, pasarannya ilang. Ngono. Nggih. Kaya sing nyolongi aku kayak. Monggo Pak. Nggih. Badhe caos tali asih kagem masyarakat Mendak nderekaken Bapak. Monggo. Nggih. Nggih. Caping gunung napa? Nggih, apalnya namung caping gunung Nggih. iki. Wah, mboten nggih. Wingi nggih lali janjine terus Madiun maju bangun nggih apal nggih. Ning gandeng menika pengetan HUT RI medinipun magepokan kalian pahlawan ingkang berjuang. Mila nggih bab perjuangan nggih niku wau caping gunung leres Bapak. Nggih. Nggih dalam nyuwun dateng Mendak mundut sayur, sayure kagem bocah-bocah. Cakep. Nek masyarakat Mendak niku pandai bersyukur, insya Allah rezekine barokah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Penting barokah sedaya ngeten nggih. Amin, amin. Kembang melati kembange nongo. Apa kowe? Mugi-mugi engko Pak Bupati iso ninggali pira-pira ngono. Bae iki ben taun ditanggap karo Pak ora. Bupati sik ora trima lho. Jangan
berpikir asumsi. Lah kuwi ninggali ki mau. Basa apa ninggali kuwi ora kok kudu materi, Mas. Nggih. Wong ki nek tresno ninggali donga kuwi luwih awet ini. Aku iso maca wajahmu wis kaya kotak amal lah wisan kan mau. Nggih. Ayo ora masalah, yo kok kono yo mintuk dum-duman ae. Nggih. Dek zaman berjuang Yor kelingan berjuang sampun kita pengeti. Nggih. Berjuang korban darah dan korban nyawa. Leres, Pak. Tapi kita kantun napa niku mensyukuri, menikmati untuk bisa melaksanakan membangun desa Mendak. Mudah-mudahan kanthi guyub rukunipun panjenengan sedaya insyaallah saged bangun desa Mendak ingkang sae. Amin ya rabbal alamin. Nek mboten rukun niku soalé mboten penak. Ngoten nggih. Leres. Ya, jadi mungkin misalkan aja badhe medal ngoten niku nggih mboten sekeca. Nek mboten rukun, nek rukun insyaallah sekeca. Ngoten nggih. Soker bisa nyawa. Dangdutnya nok. Ya. Mbak Elisa jumeneng dangdut, Mbak, ngancani Bapak Bupati Lembang Sesarengan. Monggo Lembang Sesarengan Bapak Hariwur.
ngapunten Mbak Elisa. Niki panjenengan kan nembe tindak mendak pindah niki. Leres, Pak. Leres napa leres? Iya, betul, leres. Iya. Ingkang tembungipun niku ingkang bener leres. Nggih, betul. Leres ki. Leres. Betul, Pak. Baru saya pindah menika. Betul. Langsung nembang mawon timbang mungkin butrek mikir omongane niki, Pak. Wonten niki kersane Mbak Elisa mangke Nggih. saged ngendos Watu Rumpuk. Oh iya, Watu nggih. Rumpuk. Watu rumpuk. Niki nggih Rumpuk. napa niku tempat wisata yang luar Destinasi biasa. wisata. Ya. Terus saged mangke kagem rekreasi, Nggih. saged untuk beristirahat, Nggih. untuk mengenang masa-masa lalu gitu ya. Nanti Oke. bisa di samping bisa melihat kota Madiun di malam hari. Wah, Niku bagus. saged saking Watu Rumpuk. Watu- Dadi ndelok kon dhuwur ngono, Nduk. Oh, sakit Watu tinggal. rumpuk. Ketok bintang-bintang gitu. Iya, Tapi kan. di bawah gitu. Iso dadi kowe nek pas pegel karo bojomu nek glundungke sak wayah-wayah penak. Ya aja no. Nggih. Nggih, watu Awak. rumpuk ya. Nggih. Nggih, monggo Tempat wisata Watu didatangi. Rumpuk. Nggih. Buahnya juga duriannya luar biasa. Pramila monggo mangke rencang-rencang konco-konco sederek-sederek. Ya, yang mau rekreasi Bos. di daerah Madiun bisa naik saya dikit di Ya. Watu Rumpuk bisa menikmati durian. Nggih. Duren. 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 Cih, Ngeten nggih. Mugi-mugi Watu Rumpuk tambah rame. rame, Rame. moncer. Dikunjungi. Amin, amin. Nggih. Viral. Tambah viral. Nggih. Napa melih dalu niki nanggap wayang ngoten nggih. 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 Viral mulai wayangane seminggu ping pindho. Wah, jos. Wong sing demit-demit awan mau sami ndongakne lho. Oke. Ampun gugu Kayak demit, balik, Pak. ya. Lah iki demit ae ndongakne napa Kuwi padune. tiang-tiang Apa aja sih Duk niki sing ngongkon nggih Mbak Demit niki. Lah kowe gendruwone Duk ae. Soker bisa. Makasih. Nyuwun tepuk tangan untuk Bapak Bupati kita yang sangat berbudaya. Kan. Niki anu kersane Madiun tambah bangun Nggih. maju. Maju bangun. Nggih. Oh, nggih siap, siap. Monggo Bapak. Lo bebas jenengan badhe nyanyi sak album Lost niki lho. Kowe ora ngawur. Bapak ki nalika dulu belum menjabat sampean karo aku Mas Cahyo selalu diindit digendong lho. Ya, Nggih. Kok iso? Mbak Elisa nggih nate sowan to teng Doko riyen Nate, nggih nggih. nate nggih pas hari jadi menika. Nggih, monggo nggih. Ning niki Pak Bupati, niki tiyang kalih niki asmane panjenengan le nyebut mesti kleru terus. Sapa asmane jajal? Pak Harimur. Heh? Pak Harimur. Lah, Pak Hariwur ora mur. Asmane Pak Haji Hariwuryanto. Lah iya, Kok mur sing muni mur sinten? awakmu? Salah kuwi. Loh, lah iya sing salah ki awakmu. Kowe Lah, muni muni piye mau? Sing bener napa? Hariwur, Lah kula muni piye? Harimur. Nah, salah. Kowe tau ngemut mercon bledos ning cangkem ta? Emosi ngladeni. Lho dibenerke kok malah ngeyel ora. Terus ngendikane Pak Bupati ngandani demit ki lho percaya. Nggih. Pak Harimur. Monggo Madiun maju bangun ya so diaturake. Atas. Tur, yuk. Thank
sukses acaranipun. Amin. Bu Kades sukses desanipun. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan Suwun Pak Bapak. Bupati. Pak Bupati sehat selalu. Alhamdulillah. Nggih. Lho, dicontoh. Mas Kluthuk wis salaman karo Pak Bupati. Sampun anu Pak ngapun telat-telat. Pak jan ngono kok ngaku anak iki kepiye? Ngapun nggih Bapak. Diderekke pake kalau lah. Mesti bapake arepe tindak ora diderekke mbok piye ngono. Bojo kene ndi ra tak tote kok nyambut ya. Ya ora kok kudu bojomu kok Nggih. iso. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Dawuh. Wah, iki to. Selamat malam sugeng dalu sedaya mawon. Sekira Warga wonten mendak dagangan. sekira Mendak alon toto lenggahiro. kira mudeng iki omongane tunggal Kowe sing apik iki urip rada suwi ning Jawa no ngapa to? Masa anakmu ora iso ketularan karo mbak-mbak sinden ini? Ya ketularan tapi nganu kumatan. Kumat meneh gitu. Nggih. Ya ning dialuske sithik Kumat paling piye? ora nah. Kumat meneh. Kaya wong pilek gitu lho. pilek gundul Bu. Ora, awake dhewe kudu bangga lho. Mbak Elisa kan bukan orang Jawa aslinya. Namun kersa sinau basa Jawa, aja dipaido wis bene apik ngono kuwi. Gitu lho. Jajal Mbak Elisa ngucapke selamat sukses HUTRI untuk warga masyarakat Mendak. Nek aku lak wis ngarep karo Nggih. Mas Nggih. Pluto. Nggih basa Jawa kuduan. Ayo. Nggih kula ngucapaken selamat lan sukses katur masyarakat Katur. kator. Kluthuk ki lho ngatur. Katur. Lah sing katur kuwi dak ya anakku. Katur. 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 Nah. Masyarakat warga wonten mendak menika kula dongakaken menapa kemawon pangajeng-ajeng panjenengan sedaya sageta kasembadan. Kula dongane napa? Pangajeng-ajeng panjenengan sedaya sageta kasembadan. Kula dongane Pangajeng-ajeng pangarep-arep. Nggih. Sing bener niku pengajeng-ajeng. Nggih. Wonten ing sak ngajengipun ngono ya kenek to pangajeng-ajeng iki kepiye? Nggih, Ulatmu lho. wonten sangajengipun. Nah, ngono. Pekenan gangsal ngono kae. Ngono, tak dongakno muga-muga panjang yuswa sedaya, pinaringan sehat, Terus. pinaringan rejeki ingkang lumintu. Ngono wis. Ambal warsa ya, Mbak. Iki ya. Ambal warsa Terus. hut niku basa Jawane napa? Hut. Dinten Hut iki ambal warsa ki apa lho? Dinten Nggih. ambal warsa. Kamardikan. Hari ulang tahun. Nggih. Kamardikan Republik Indonesia Nah. kaping lowong dawasa. Dosa. Wong Wong dosa. Nggih. Lowong dosa. Ilatmu dandakno sik, Nduk. Nggih. Iki ketoke kok ora pas ki lho. Merdeka tanggal pinten bulan berapa? Nggih basa Jawa. Kaping 8 dosa. Nggih. Dosa. Merdeka tanggal 17 dosa. Agustus setunggal ewu gangsal. Hei, Dosa. Patang dosa gangsal. Kowe iki jane iki tanggal apa utang mekar iki jane. Awes langsung 17 Agustus ngono wae Yo, dadak. 17 Agustus Nah, tahun 1945. ngono. Ya, merdeka. Sika. Aja dul-dul. Kenapa? Kelekmu rumbok kerok lho. Bangsane. Iku kawiru. Bulurah bunur. Nggih. Bunur, nggih, panjenengan menika pahlawan bungsu, pahlawan desa ingkang Tuh. cantik jelito. Pahlawan Indonesia, pahlawan bangsa, pahlawan desa. Lah kowe kok singo. Kowe kudu sabar ngomong wong wedok ngene iki kudu sabar. Pancen pahlawan bangsa, pahlawan desa, nyatane apa segon wis ditokno. Nggih. Pahlawan wanita. Nggih, leres. Cek. Kusuma bangsa saged. Kusuma bangsa. Nggih. Ingkang Aku delok saged ini seneng ya, Nduk, ya? midhangetaken swantenipun rakyat lan ngleksanakaken menapa kemawon ingkang dipun suwun kalian rakyat warga masyarakatipun. Kaisok masyarakat ki ya masyarakat ora ana kok masyarakat ganti masyarakat ki Nggih. opo ana iso. Nggih. Lek desa ki mboten bulurah, Mbak Elisa. Ya, apa? Kepala desa. Kepala desa. Nggih. Kepala desa. Basa Jawane lho sing Bulurah. apik. Kepala desa. Endas desa.
Endas desa, Kepala desa. endas sekolah, endas pertunjukan nih padalang. Endas Kepolo. bulumu. Aku lo tanya di angkringan tuh, ini Mbak mau beli kepolo. Oh ini namanya endas, Mbak. Itu kepala. Endas. Ora iso. Endas. Lek endas dasku. Tak sodok lho. Yang bener apa? Boh. Apa? Tuntunan ben kepenak ben nata. Mergo Mas Cahyo ki fokusnya di situ. Tuntunan sing apik Iki jajal. dawe Bapak Bupati. Ya. Kita harus mengendorse atau mempublikasikan Ya. Watu Rumpuk. Watu rumpuk. Setidaknya ini memberi contoh bahwasanya awake dhewe iki gawe fragmen tentang Cerita. Watu Rumpuk. Oke. Cerita apa kira-kira? Endos. Iya, endorse tentang Watu Rumpu. Itu ada apa? Hari ini hari apa ki? Harinya ini hari Kamis. Hari apa? Lah yo Kamis malam Hari Jumat. kemerdekaan. Dalam Hari rangka kemerdekaan. Nah, kemerdekaan. Ini setidaknya kemerdekaan dhisik. Kayak Pahlawan. Oh iya, Pahlawan. Seperti Siap. Ibu Oke. Lama-lama iki. Monggo. Nggih. Bu Nur. Golek ke sarip Baik, ya, pahlawan. sarip. Nggih. Pakai sarip. Ludruk lek ngono. Ludruk, Nggih. sarip, apik. Oke. Sing dadi sarip sinten? Saripe saya. Mboke sarip. Mbok sarip Elisa. Nggih, company. Company Kluduk. Wah, nggih cocok nggih. Jajal. Tung tak tong ngono nggih, nggih. Aga, yo. Saged nggih. Bersama Ludruk Gluduk CS menggelar cerita Sarip Tambak Oso. Yuk. Anakku sarep kok yo ora teko-teko. Nang endi to lele? Tak goleki kowe ngetan paling ulun, ngalor paling idel. Kok ora teko-teko. Sarep, oh sarep. Kok ngidel gundulmu? Ngetan bali ngulon. Oke. Ngalor bali ngidul kok. Oke. Ngalor bali ngidel iki. Ngaler paling idol. Idul. Oke. Ngaler paling idol. Oh sarep anakku neng di papan kowe dunung papanmu neng endi tak enteni ana kene. Sarep, oh sarep. Hei, Bu. Ojo kaget, Bu. Sarip sing temu. Sarep anakku. Iki wong wedok apa to iki jenenge? Kok modele kok iki apa kok iso? Company ning Kose. Ono lho sik kok iso. Melu-melu rene iki ya ngopo kok iso? Aku ya pengen ngene. Lho, iki Sampean sik, kok iso. etok kan mbokne Lumayan, kangen kok iso lah. Mangsane. Ngono. Duh, tak bisa. Dadi apa aku? Enak sing Kok penting. dadi apa, Bos? Non, Dadi apa? sampean company. Oke. Londo. Diganti kompresor lah. Ora iso, Londo karo Abang. Londo, kamu Ayo. Londo. Mbok aja kaget. Sarip sing teko, Mbok. Sarep anakku. Oh, aku kangen barang sini. Anak sing tak bong tak dang koyo dendang. Tak dang koyo dendang. Tak gedang-gedang koyo kendang anakku sarep sing bagus dhewe. Kowe sing kok ngene papa. Kadang-kadang kaya kendang teamu kok gowo kentang ngono. Wah, iki malah bleset, Mbok iki. Ya. Kasar. Ya opo, Rip? Oh, pakai musuh. Iya. Surabayaan. Surabayaan. Oke. Surabayaan. Nggih. Iki nek ludruk ya iter ae kok iso. Ludruk barang iter ae. Mangke mawon, Pak, bar limbukan mangke, Pak. Nggih, nggih. Wah, acar akeh daginge ndi? Nggih. Mbok aja kaget. Sarip Teko sing neh. teko, Mbok. Teko neh. Loh. Sekong endi wae kon? Kon le sarep sekong endi wae. Loh. Kok piye? Aku lo bingung sih pakai bahasa Sunda. Kon to le sarep sekong endi wae. Cetok. Ya, Aja dikeki tamburine kon ki. aku keri ta. Nggih. Bahasane Kon saka ngendi ta, Eh, Lek? nah, Lek toita, dadi ta. Oh, tak. Nah, kok kon Iya, iya. kon
Wah, aku Ya yo campur susah. jok kan campur jok. Wah, ngono kuwi akhire sengkring-sengkring Gak piye ra ngerti. penak. Konta le sarep saka ngendi konta le sarep. Ki jane Saiki lambene kudu dibenakne sik kuwi. anu. Pak. Aku ron 100 golekno rondo mendak lho. Malah luwes malah. Ora yus kuwi pokoke. Ngene Mbak. iki mbokmu. Salib dina iki gak iso. Gak iso apa? Obah apa-apa, Mbok. Ing dina iki salib njaluk sabiyantune Simbok. Ya apa salib iku ya anake Simbok. Iya pancen bener pancen nyoto kowe kon anak. Saiki rasa ngekon aku malah merinding dhewe aku. Ya, iku iso mbles. Peno ganti peno. Apa? Peno. Peno. Peno ki Surabaya, kowe dadi peno. Oh, peno anakku le sarep. Cengkoke ngene. Logate. Ya udah tak apa-apa. Logate ya. Rada dusi teh, Nduk. Meneng. Peno apa kon sih? Peno le Oke, Surabaya peno. Peno. Nah, Ya peno arep kepiye kowe tak ngestoni. sarip diuber-uber ambek Walanda, Mbok. Oh. Simbok nalika semono nggendong bayine sarip. Saiki sarip sawetara ora bisa ngadepi Walanda. Kowe ra iso ngadek. Biar mbok dijamoni. Sing ngisen ke simbok ya. Sing ra iso ngadeg sapa? Cari kowe ra iso ngadek. Lah iki saiki awakmu ngadek. Wah, iki ayu-ayu kupinge kopokeni. Lah apa? Maksudku ra iso ngadepi, ora iso ngadeg. Ngadep. Ya ngadeg ya jajal kok piye? Oh, kon. Aja gak gawe iso. masalah baru. Sing wingi ro rampung gawe masalah anyar neh arepe. Aku iki dagelan serius. Ah, iya. Ora tau yak-yakan. Yo mek kuwi tok pisan kepepet lho. Ha iya. Mbak, Ya, beno arep ngadepi Walanda. aku ndak ndelik ndok sentong buri. Kowe ra wedi Yen to? samongso-mongso katokku suwek. Sarip! Lho, Le. Urung. eh? Sarip. Sarip. Ke sapa? Walanda, Mbok. Kau, kowe Delik. Tak delik. Sarip! Londone adoh men to. Hello. Allahu Akbar. Kowe lek ngono iki dudu londo. Yoker kowe iki malan. Iki jane londo apa Didik Nitomo? Hello, Mister Mendep. Dem gedel. Je vous présente, je m'appelle the mother of Sarip. Who are you? Yes. Who are you? Fine. Fine, Yes. fine. And- So, what do you do in here? Apa kuwi? Cari londo lah. Mbak, ditakoni bahasa Inggris ki rak londo. Iya. Bahasa internasional kan Inggris. Iya. Takoni bahasa Inggris. Sing Yes. bener nih kok. Nggih. What are you doing in here? Please, tell to me. And this is order. Okay. So, where are you from? Why you in here? What Because are you I'm the searching? best tower. Iki sekongan di Londone. Iya. What are you searching about? Yes. Yes. Because you are the best series. Yes. You are like a spot ghost and like a a Goat. goat. You know. Yes. You know I'm- goat? Yes. Goat is bad. Yes. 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 Apa kuwi? Apa kowe golek sapa? And saya kesini mencari di mana sembunyinya Sarip. Sarip. Yes. Oh, saya tidak kenal itu siapa. Tidak kenal itu Sarip. Karena Sarip tadi saya kejar-kejar, saya lihat masuk di dalam rumah sini ya. Itu Sarip yang mana? Sarip Paijo apa Sarip siapa dulu? Ini nggak ada yang nama Sarip. Bonten-bonten sing jenenge Sarip teko kene rano. And kamu jangan bohong. Kalau kamu bohong sama saya, Tung tok. De. kamu iya. akan saya pek bojo. Aku orang ngapusi. Orang anu sing jenenge Sarip ono kene, lu mau kono malah do. Hei! Nerangin ade podo aku. Tadi saya lihat Sarip masuk dalam rumah sini. Kamu jangan menyembunyikan di mana sembunyinya Sarip. Tenan, aku orang goroh aku.
Sarip ora ono ning kene. Sarip lunga ora ono ning kene. Kowe gelem lunga apa ora? Mbak, Loh, loh. aja simbo sing ngadepi Waluntuk. Sarip sing bakal ngadepi Waluntuk. Waduh. Ya wis kono. Aku tak ndelok ning kentok. Ijane wedokan opo? Lah mlakune malah kaya blekok. Kene lho. Piye? Penak kene. Waluntuk. Hai. Kone sugih kendel bendowani wis domok-domok mlebu ndok gobuke Sarip. Kamu tadi saya kejar-kejar, saya ajak bergabung dengan bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu. Sarip gak bakal mundur yen trimo ngadepi Waluntuk praen kaya kono. Belanda juga akan tidak mundur untuk menghadapi kamu orang desa. Kasuwen. Kayak gini benar. Kaget aku. Sing ndok ngarepmu Sarip gak ngerti kondange Sarip. Tungetan, tungkulun. Sarip tambah usuk. Saleh no ndasmu ndok papan kene. Bakal tak bal-balan. Tentukan kamu atau saya yang mati di medan perang ini. As. Jaluk donga pangestumu. Tak dongane. Tip. Tak timbuli ya, Le. Bangtung. Jaluk donga pangestumu ya, Mbok. Tak timbuli ya, Le. Dodok kene. Waduh. Piye? Jaluk donga pangestumu ya, Mbok. Oke, wis Rep. Kaya-kaya entuk donga pangestumu. Ya. Kuwi nyapa to iso arepe. Londone arek ngopo Londone? As. Mama, Duwe noni dhek wae. Peh. Lah kok ting sih disembah percontohan watu rumpuk. minta doanya mama. Mamaku modelnya kayak durian montong. Muga-muga Sarip gak ono apa-apa ya. Aja ada saka sandinge Iya, iya, tak dongake Rep. Nggih. Halo to. Pas. Oh, as. Oh, as. Duh. Papakno dadamu. Adep ono Sarip. Ais, oh, oh. Mbok. Ketatap mic, cangkeme ketatap mic. Mosok mangga cipokan. Aja ada to ya, Mbak. Iya, tak dongakno. Oh. Oke. Awas. Sarip-sarip lancar kene. Overgam. Salib. Ho, ha, hit, ha, ho, ha. Wah, diasen. Diasen. Misuwe londo diasen. Oh. Hoi, ha, hut. Wah, hut, wah. Hoi, ha, hut, ha, hoi, wah. Wah, wah. Loro lho. Jaluk donga pangestumu ya, Mbak. Sisine geblak, sisine ambung-ambungan. Mesakne londone. Yuk. Hei, ha, ho. Ho, ha, o, ta, ho, ha, o, a. Ayo. A, Kene iki rung apa-apa. Ha. Ora kuwi ben saya geni men saya semangat lho, ben ketok le regeng ngono. Ayo. Out! Iya, out! Slow motion, Bas. Oh, slow motion. Awas. Iya. Wah. Iya, put. Bas. Wah. Wah. Iya. Wah. Iya. Ya.
Ho. Ah. Ya. Wah. Wah. Lato-latone kena. Wah. Wah. Hai. Oh, londone ning ndi arepe? Wah. Ya. Oh. Sekop. Mbak. Anakku. Slow. Aku mati, Mbak. Ora ana. Aja. Kaya cek duwe. Anakku Sarip. Sarip urung mati. Kita enek sing urung mati iki. Gede nasib. Anakku. Sarip anakku. Sarip kon gak iso mati kon. Kon gak iso mati yen si mbok isih urip kaya ngene. Tak langkah ya awakmu Sarip. Ping 3 kowe bakalan urip meneh Sarip. Gini ya. Hah? Aku sama nek nibani kenean barang. Weh, tutah. Hei, ngalondo. Ojo kon maju siji, maju bareng aku kamu. Anakku. Mbak. Cek, Mbak. Cek. Dasmu. Sarip kena kau. Ini rada rong jam ya. Anakku Sarip. Anakku Sarip. Tak langkai kon. Ping 3. Kon bakal urip meneh. Mbak, Wes. kaya mak teratap. Apa ana gogrokan? Kaya roh Scooby-Doo. Ayo. Napa kaya rep? Nah ya ngono. Bos. Nyapa to? Apa? Izin. Apa? Izin dapuan. Jedapan dadi apa? Sarip. Nggih. Kono londo. Nggih. Manut monggo. Nggih. Kula pengen roh tanduran manggis. Woi, dah. Hei, Sarip mati. Kamu dengan pusaka kok. Ayo. Wah, bunuh diri. Padune ben dilangkai mboke bunuh diri. Mbok. Golek nglangkai rada dur ya, Mbok. Oh, Sarip sudah meninggal. Iya, Kamu siapa? saya adiknya Sarip. Oh, kamu adiknya Sarip. Iya, adiknya. Lek adira entuk nglangkai lho. Cantik sekali. Terima kasih. Oh, Kamu suka sama orang cantik kayak gini? saya cinta sama kamu. Boleh kita berdua? Kamu sangat cantik sekali. Ganti ceritanya. Dan kamu nanti bisa saya bawa. Oh, saya suka. Kita bisa pergi ke luar negeri ya, ke Ini Balondo. Sarip sudah meninggal. Iya, biar saja. Biar dilangkai. Biar saja. Ya. Oke. Ibu pengen langkai. Langkau. Saripe kok wis urip. Ayo. Ayo.
Langkah. Wis to manuto. Manuto. Mbok, Ya, Pak. aduh. Piye? Iki mau apa iki mau? Loh, ini adiknya. Adiknya. Iki mbok Sarip. Aduh. Loh. Apa? Gidik-gidik. Bareng sing kuwi nglangkae. Piye? Kok ketes. Dah apa-apa nek apes ora. Bapak D. Nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Nggih. Wah, niki saka diucalke amit. Nggih. Masyaallah. Oke, kalian Kula sing matur. Siap, nggih. Wawon Dek. keundutan lali janjine. Siap, nggih. Coba lihat Klaten. Nggih. Sesuk diubah. Amblire mason tok. Lah yo adem kaya ngene nggih remason yo pas to ora. Lah pira tak gawe lah kok remason tok. Kualat iki karo Pak D. Kualat karo Pak D. Iya. Kualat karo Mbok Sarip. Niki wonten Nawala nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Pak Cahyo. Nggih, Waalaikumsalam. Kula badhe nyuwun gending kutut manggung jam 12. Gending menika kula kintunaken dumateng Pak Puh Gita. Nggih. Lan sedaya para sederek Marasawa. Kanthi atur sugeng mirsani ringgit purwa saking kula Sarekam Marasawa RT 4 RW 2 matur sembah nuwun. Nggih, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kula nyuwun gending gambir sawit kalian glathik glinding. Wah. Elok men iki ta. Gambar sawit jate gingging kabar. Lar mengleng lar ijo mengki sedaya. Iya. Tucur. Nggih. Menika saking Bapa Miyanto. Nggih. Dipun kintunaken kagem sedaya perangkat desa Mendak, spesial kagem Pak Dewan Purwadi lan Ibu Kades. Nggih. Nggih, menika. Wah, ini enten berita kehilangan. Apa, Pak? Yang menemukan ali-ali di kamar mandi. Ayo tuk wetuk. Ayo. Mohon dikembalikan ke kru Duojo. Nggih. Oh, aman. Nuwun, nggih. Tapi aman kan kali Mbah Dewan menika. Nggih. Kali garwanipun Bu Lurah. Nggih, aman nggih. Aman aku. Mbak Lisa niki jenengan apa Mbak dawa Mbak iki? Kowe, Pak. Nggih, niki jenengan sing kemani maca. Nggih, nggih. Waduh. Sugeng dalu Mas Cahyo so guru medang kara dalen kelompok kalian istri. Kedawan bos. Ngene iki dipoto engko terus dikirimne WA kabeh lho piye. Nggih. Nggih kompak selalu, nggih nyuwun gending kula badhe nyuwun gending nami kula Bu Nur Mijan. Nur Mijan Ibu Kartini nggih. Nyuwun lagu Ninggal Katresnan. Nggih. Saking kula paguyuban wong cilik bersatu. Amin. Pak Nur Mijan. Nggih, mbah nuwun. Oh, tulisane kaya majalah ya iki. Sak cukupe wae cekak alas. Salam nggih. Salam saking Simbok sing ana Hong Kong, Taiwan, Korea, kalih sing ana Polandia. Iki lho anak-anakku tontonen senajan lewat streaming Ki Cahyo Kuntadi. Oh, Amin. Nggih, Mbak Lisa wau napa pamundhute jenengan, Mbak? Ada Jam 12. Jam 12. Tiga janji. Iya. Gaweke sing rame, Bos. Nggih. Iya. Monggo mriku Mbak Elisa merdeka kemawon napa ingkang dipun riyenaken? Oke, siap. Ya, siap. Nggih. Jadi ada Mas Nusuk. Nggih. Kanca-kanca Madangkara. Oke, siap. Monggo jam 12. Yuk, dados. Yuk.
ramah gemure tresno lan kasih kekasih sayangi aku Nggih. Mbak Elisa, satu lagu Jambalas. Leres nggih, nggih. Oke. Menika ugi wonten dawuh. Siap. Assalamualaikum Mas Cahyo Kuntadi. Waalaikumsalam. Dalem ugi mirsani dhateng channel YouTube Kuntadi channel. Salam kagem sedaya masyarakat Mendak. Ugi sungkem dhumateng Bapak Bupati Hari Wuryanto sekalian Bapak Wabub, Pak Dr. Purnomo Hadi, Pak Yuswanto Radio Madya FM. Ugi katur panjenengan sak rombongan semoga sehat, sukses selalu untuk semuanya. Amin. Saking Pak Antok Radio Madya FM Madiun. Nggih, nggih. Mau wonten ingkang ngersakaken ninggal katresnan nggih Mbak Lisa. Kalian lali janjine. Nggih. Tetep kae Mbak Elisa. Kancani tambah kali Mbak Winong Nawangse. Nggih. Kene. Cintaku sekono kana karo wayu sing rasik tur antilan yen rapat ketino ning siratia Niku. kaos ngene iki aja nganti kalah karo sak set lho Nduk. sing sitok saka Sulawesi Iya. sing sitok saka Lampung ki pancen ya Lampung piye? Lampung apa? ndi mau Nduk Tulungagung kok Lampung? oh wis pindah berarti wis pindah Enggak, dari Wah, dulu sampe ki aku bare tahu. ora update nggon piye domisilinya di mana enggak didelok. Ini Tulungagung. Ini Sulawesi. Sulawesi. Ah, nggih. Tulungagung ki ya destinasi destinasi wisata oke. Pembangunane ya apik to? Nggih. Utawa apa pembangunan ini? Aku urung bangun blas harus. Lagi bibrik-bibrik. Ha nggih. Ugi kula aturaken dumateng kadang-kadang caksi lover. Nggih. Mliginipun adminipun Mbak Anin, Mbak Nadia kalian Mbak Kiki lan sedaya kemawon. Nggih. Ingkang kepareng mirsani wonten ing YouTube Kuntadi channel. Mbok menawi wonten kendala sinyal amargi menika wonten pegunungan nyuwun pangapunten. Ninggal katresnan langsung kemawon pertama dangdut kedua jaranke. Engko khusus jaranan men Winong Nawangse. Monggo Cok dipun aturaken ninggal katresnan. Yo.
Arwane Mas. Ember. Ember Mas. Mripate munggah. Lah, lili Mas. Loh. Makan. Wah, kelebunan iki. Mas. Loh. Wah, arepe koprol. Loh. Koprol dadi koprol. Bambang Jukir. Yo, awas. Loh. Mas, jongi sini lho, Pak Bupati mirsani lho. Terus. Asik iki. Ganokan ambulan das tok iki. Kok enek Bambang Jukire belas iki. Ayo koprol. Ayo. Ember ris. Mas. Minggir. Spesial karemenanipun Pak Bupati. Mas. Tunggal guru aja ganggu. Tunggal kanca aja godhok. Tepuk tangannya pundi, tepuk tangan. Urung marem kete arep neh, rung marem iki. Nun sewu, bapak-bapak ibu-ibu, sae napa sae? Sae napa sae? Malih napa sampun? Malih Mas, malih. Ayo, Mas. Ayo, wis lunas to. Ya. Mas, Mas, bentar. Awas. Ya. Kak Dais. Iya. Awas. Nun sewu Mas. Pancen iki kudu disarati. Kini ra iso balik sale. Nggih. Tunggal guru aja ganggu, tunggal kanca aja nggodha. Getih putih nyingkrih, getih abang nyimpang. Nggih, digambui. Ayo. As, mari. Loh. Mari, Pak. Kabeh iki kematung saka wonge. Nggih. Kotos. Mari. Mari, Pak. Loh, mriki terang beneran jenengan kejawan teng pundi niki, Pak? Bar disembur Betara Durga.